darurat ki arep nggih bumbu seblak to kencore jelalah tumbas ki mau nganu Besti. Entek ge apa nang pon-pon ki kencur ki renek saiki. Arek nambah sithik lho, kok duwe tanduran kencur, jajal tak jabute. Wow. Ayo lah kok iki enak anu lho. Wis enak isine. Piye ya ketok ngene ya nek. Nah, iki lho lho. Kita enak ngisor ya. Kudu nggih cetak gak sih? Gak apa-apa iki. Oh, berarti wis wayahe panen iki lho, iki gedhe lho. Mas temanmu. Loh. Ya kencore ayu-ayu Besti. Kok dibrindil ya sik iki siji. Ya sak enggone hasil iki siji. Cepake nang ndi? Sampeyan gak apa-apa gawe. Wis. Nek Ya tekan dindi sih. heeh. Oh, Gudi. Gudi Besti. Iya. Gudi lho. Lumayan ya. Darurat iki. Kencore kurang, nambah sithik engko nek gak krasa kencore kan yo gak enak. Seblak ki cenderung kencur. Wah, lagi lho. Isik-isik nah. Kita isik yang ngisor wis gak apa-apa iki. Nah, kalau berdel. Berarti ki sik iso gedine iki ya. Ya toh? Maksudnya sik cilik lho, nek gede cilik. Mungkin sasingkas iso luwih akeh.